Pencarian serut. Iya tiket tau. Tiket gaji. Hah? Mono ah. Jelas engko sing mendelep kudune ya iki paling ya separo lah iki rada anu kok. Jadi nang pote modele kan ngambang kowe. Ngambange kok sak mene ta. Iya. Dadi ben ketok bonggole ngono kok. Waduh iki pedhong esuk karo gedhi iki, Sur. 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 Slendhi iki, Lur. Eh, Slur, ayo Slur. Jongkek Slur. Dik karo kowe. Di babone. Ayo, Bang Ayat. Julur. Pukulan iki. Pukulan. Iya, apa ben wis gandeng iki. Oh, Lur, sampai ana omahe tawon lho, arek gedhi yo. Kok masyaallah kelendi kae. Ayo Bang Ayat, goesok terus. Kerok, Lur, kerok. Oh, pukulan. Iya. Tukulnya apa iki, Bang Windy? Pukulane anu. Pukulane apa iki ngarani ini rondo? Iya mrene kek. Ses mrene. Wah, berburu kali ini, guys. Dapat babon. Hah? Wis. Wis mlaku menite, dapat babon, guys. Ini bersama Bang Windy sama Bang Jo, guys. Mantap. Terima kasih Mbak Puyut, matur kusuwun. Waduh, berhenti dulu, guys. Babon, guys. Dapat babon. Di alam liar, guys, dekat pemukiman warga, tapi di sini masih liar. Mantap. Babon. Guys, udah ambil sengkorek, guys. Guys, demi apa kayak gini, guys? Guys, ini kok ditawa murah, guys. Acur. Ayo guys, tapi nawane kok nawa cukulan. Wes, delokan dalane guys. Wes, dalane iki. Iya bener iku wes. Nang kono ana sapi kene wes sing sebelah etan. Guys, sampai di sini dulu guys video pendongkelan hari ini guys. Serut babon guys. Serut babon. Sangat besar sekali. Oke, guys, jangan lupa untuk mensubscribe channel ini, guys, agar supaya saya dan kawan-kawan lebih semangat lagi membuat konten. Mantap, guys, mantap boyok ya. Dongkel mania, salam satu hobi. Babon. Gawane dilemeki engke apa blangse apa langsung piye iku? Ya, lemeki blangse, Bu. Terserah wis, nang kene kena, nang ngarep kono ya kena. Ya, kene wis. Mantap. Aduh, Mak. Capek guys, tangan bundas kabeh. Tangannya bundas kabeh.